Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ameh masak masih bersama Bu Uli. Aku iki masak tempe bacem, tapi ora tak goreng, tak saking ini. Bumbune simpel, brambang bawang karo tumbar uyah dan kaldu jamur. Wis ngenteni asat. Wis ngene wae, simpel-simpel. Yuk, monggo sarapan. Penampilannya cantik, videone muser-muser karo meyot-meyot, is ora apa-apa. Ye, salam sehat.